manggis ku lempar mangga ku dapat, ku coba-coba melamar gadis, gadis ku lamar janda ku dapat. Zaman edan wong tuwa rapi perawan, rawan yen bengi nangis wae amarga karo manungsa. Iki piye, iki piye wong bener-bener ngelipur masyarakat. Iya. Sengaja Bapak Lurah lene bali aku ki kanggo hiburan masyarakat. Bener. Lan aku bisane silaturahmi ya nganggo seni awit aku wong seni. Iya. Ya ora mung ngejaba, muga-muga pangestu restu kawula ing jiwuni berkahi karo kegayutanku ya kan. Iya, jere kowe nyalek kaki. Heeh. Mulai njaluk doa dan restune kawula ing kene muga-muga diberkahi saka pangeran. Amin. Ya iki mau lagune Cicak Rowo. Wah, Cicak Rowo. Manuke Cicak Rowo wadon ladak banget lho ning tujine kok ora ditrabung iki. Oh iya genah kaya kowe aku wedi ya kowe. Wadon sindene komplit. Iya gane ya komplit. Wengi iki lagi komplit. Wah temenan ke juragan gula ya rawuh kowe. Kang wangon di Pak Toyo. Ding. Hah? Iki Mas
untung SPD ya nyuwun lagon. Ya. Iki Mbak Linda ya nyuwun lagon, Danis ya nyuwun lagon. Danis kuwi wayahipun ibu sinden turisem ding. Oh, kaya kuwi ya. Kan iki sinden kuno Bekayu ku kae. Nang kene daleme apa to? Nang kene kuwi kidul, tekan munggah panggung malah ora gelem. Ah ya mesine ya mandan. Isin iku lan isin. Ora isin wong seni ora kena isin. Jandane takudune kaya kuwe. Ha iya. Tapi iki njaluk lagu judule Campursari, lagune Putri Panggung. Oh iya. Ding. Apa penyanyi sekot Jati Jajar timbali ding. Musik. Ayo. Turi-turi putih. Wah iya, umpamane parikane anal deh dong. Kepiye? Kembang-kembang kantil, ambune wangi nuju di cuwil. Nyambut gawe mas kudu sing terampil, belane anak gungi si kendil. Sing penting kowe tak jodohne karo bocah sing isih kemencur siki kowe. Abdi jodohna? Iya. Dijodohna carane kon ngarah kiye? Iya. Ah ora kuat biayae. Ora larang. Paron apa keprime? Paron. Lho anger gelem paron ya genahe. Wis aku tak nerima ting bagi nyong. Anger temenan kowe gelem ya tong. Kepriye? Kowe tak bageni sekang bangkekan mendhuwur. Es. Pokoknya terima bangkekan mengisor nyong. Soalnya lo ya dong, angger nyong milih sebangkekan mendubur nyong ora kuat biayane akeh. Sepisan nukokna suweng pindho kudu nukokna kalung, terus nukokna gelang ali-ali nyong duit kang endi? Ya mbok. Tapi angger nyong milih kekangkene mengisor. Lah kowe paling-paling nyong nukokna sandal jepit. Orang usah tuku bae sih kadang-kadang sih. Nitor. Nitor bae sih akeh. Ding. Hah? Ditakoni daleme ngendi? Mbak, rumahnya mana, Mbak Rani? Rumah saya. Mbak sinten mangkene iki niku, Mbak? Rani, Rana Rani nyong ranane kowe ranine, Mbak. Apa sih kowe? Beh, dore dor. Hah? Ding. Apa mau kacamata ya lah. Hah? Apa rapal karo kuwi? Mau kacamata kok malah rugi. Aku tau mau kacamata kaya kayane kaya mata ngatane. Kacamata kon maring pasar kon golek tenduk, penem-penduk kok gede-gede temen. Nemune apa? Murah nemen-nemen kon tak kon buntel kabeh bareng buka kok jebulane ndok puyuh. Rugi. Siapa ya? Mbak siapa, Mbak? Mbak siapa jenenge? Sonia. Duh. Tayu ayo kok jenis sound system. Sama nih Sonia. Oh halo Sonia. Oh, halo iya. Mbah Kelinding. Ya kelalen ya. Suara ketemu. Iya suara ketemu ketemu maning pada warase ya. Wis rong bulan ki ora melu aku. Iya tapi wong-wong seni ya mesinnya kanggo anak-anak. Ya wis aku pancen cukup mung belajari tok wis pinter kanggo anak-anak bebas. Iya. Rong bulan ki wis kanggo ngana nganggo ngene wis mubeng kelalen karo panggunge dhewek ora apa-apa ding. Iya genah cok kaya kowe, genah kowe iki genah guru. Iya. Nah muridé nang kene dalang-dalang ya akeh. Heeh. Lah iki genah muridé padha wis pinter ya lunga ya golek duit. Mari ngono Singapura apa nang Malaria ya. Malaysia kok Malaysia. Malaysia. Iya Malaysia dadi akeh duit ya. Lah bodoh. Dene pernah sih madul-madul teman. Iya, nama ini kanginan. Kanginan pasaran ya. Hanya. Hanya, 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 hanya. Hanya, hanya. Oke, omong nak. Ya, pasaran sih kena bet. Itu anak lagu nih. Kita ngomong ya. Iya. Pacaran, jangan pacaran. Kalau tiada perlunya.
Pacaran boleh saja, bilang orang tuanya. Apa aku dunia ngomong ya, orang tuanya? Ya, adalah los, kok bahasa kayak gini sih. Bila terlalu banyak pacaran, muka pucat, sering uang kehabisan. Gue pasti lo. Apa orang pacaran nyarap? Sering kali orang berpacaran, kerja malas, pasti bangun kesiangan. Darilah itu kakek ingatkan. Waduh. Iya kayak apa? Kong-kong. Ya. Terus. Orang pacaran bisa merugikan. Contohnya apa sih merugikan? Boleh berpacaran, boleh perkenalan, tetapi tidak boleh percobaan. Percobaan sih kayak apa? Oh, tidak bisa. Bahaya. Orang ngerti orang tadi dong, bahaya. Diomongin gitu ini bocah cilik lah. Ya iya, dia iya panjang, bocah di sekolah kok. Oh, dia percaya bang, bocah di sekolah, tak takoni, bingi bisa takoni ya. Eh, ini kan sekolah ya. Tesi. Nah, kena tesi. Mau orang ngandal tak takoni, dengan pinter dia bocah. Dajal, bebek loro, pitik loro, regane pira. Ya mbok ora ngerti. Eh, ya ora ngerti. Koe ngerti, Ding. Nyoyang ngerti wong nyoto sadol. Ayo. Putri panggung. Dados. Sindir panggung datang.
Mau putri panggung ya ding. Iya, wah dasarnya panjang. Gilir ganti awet batire akeh. Iya, keripik gedang, keripik telo. Sitik gedang waton roto. Bener. Iya. Iki ono layang ding. Oh iya. Tak wacane, waduh. Singkat banget. Iya. Tulisane. Ditujukan Mas apa iki? Aan harap pulang ke RS Margono. Di wah, Mas Aan diharap pulang ke Rumah Sakit Margono Purwokerto. Oh iya. Ya. Mas Aan ken wonten Rumah Sakit Margono Purwokerto. Ning ingkang ngaso mawon Mas sampun kesusu. Iya. Alon-alon waton kelakon. Heeh. Sing penting tekan papan panggonane Mas. Ding, apa? Waranggono seko Cilacap Timur timbali. Cilacap Timur? Mbak Midah Susanti. Wah, ya langsung saja saya panggilkan Mbak Midah Susanti yang nanti akan membawakan lagunya Sakit Hati. Bila sakit belanja hubungi dokter. Kok sih mbak nembang apa kok? Halo. Ya sih dan sing wis terkenal ki. Terkenal apa nek? Terkenal nyindene, terkenal ngapane sih? Mbok gemblunge. Suwe. Suwe. Apa gemblung genah? Iya, apa gemblung? Lah jaran iki mbok diomong disit lengop ya gemblung sisan. Lah lamun sih aku ngomong lengop, ngarane kowe ngomong. Wong biasane wong ayune kaya iki enggak nek lengop. Ya ora. Ya dah, ya ke pundutan lagu. Kayak jadi kantong ke pundutan lagu, lagunya mbok apa. Tapi kan lagu pirang-pirang. Wong kowe kena sinden. Lagunya bisa, dalam hati ya Pak. Tegese bisa nyinden, kudu bisa nyampur sari. Kayak jadi orlon. Kepriwe? Orlon. Orlon siapa? Hah? Apa? Arlan. Orlon. Carane Arlan yang wong wetan jadi orlon ya gue. Iya. Olron korang ngerti. Iki Bapak Lurah nyuwun lagon minangka tombo sayah. Yeah. Sugeng dalu lan sugeng midhangetaken. Diaturno karo warga masyarakat Siwuni sak kukuban. Sugeng midhangetaken. Sentir lengopotro lagune. Kowe tayang ding? Walah kepiye? Sentir lengopotro, kowe kentir kena ngopo. Malah ngarani kentir. Sebab kentir dadi dalang ngomong dewek sauri dewek. Lho apa kowe ini belajar mayang orang kaya aku? Orang, yang kemarin tahu kepengen cita-cita kepengen dadi dalang wayang sing terkenal. Aku tuku gerdus. Tego gawe buta loro, buta ebang, karo buta ijo. Nang jero rumah lawange tek tutup, degrek. Aku suluk
kocrat kacrit kacarito. Sinten to wau ingkang sang lebeting griyong nggih menika buta abang kalih buta ijo. Buta abang tanglet dumateng buta ijo. Hehehe, arep kenyang endi kowe, Jok? Terus tanggaku liwat semaur, arep ngono ngalor kang glinding. Sapa sing liwat? Pak Ijo, Mbok. Kowe tuli kebenaran amung liwat. Enggane kowe dadi wayang gelem ora? Wayang? Kowe dadi wayang, Mbak Mita kok dadi dalang golek. Gelem apa ora? Lho engko dhisik. Engger ora genah. Sing penting wayange ta manut-manut, kur gari nari dalange kowe gelem ora? Dadi dalang wayang golek. Biasane kanu geleman. Ya. Lho, maksudnya engger dalang wayang golek, ya engger nyekel wayang kuwi aja kepenake kudune dirogoh. Lho malah kowe bingung dalange. Dirogoh dening wis lanang kapete ya. Aku malah wayange kena dirogoh apa ora gari? Lah ya mulane ya kowe kudune dirogo. Sentir lengo patra. Dados. Yo yo. Oh,
betul Neng. Aku bilang pikir dulu. Oh iya boleh. Selera kita selalu jauh berbeda. Parfummu dari Paris. Iya betul dari Paris. Sepatumu dari Italia. Aduh kok mau Neng. Kau bilang demi gengsi semua serba luar negeri. Manalah mungkin mengikuti caramu yang Midah anak singkong. Langger kae sinden sing lemu. Ya anak ngewong. Langger kowe anak bangkong. Anak kesingkong. Anak kesingkong. Pinter gending. Anak singkong. Kamu denger bae pas dalem anak bangkong ndeleng napa kowe? Sapa? Kae sing lemu-lemu. Kae engke dadi bojoku kayane lah. Yo dibanting sepisan nur cara Jawa. Ayo woy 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 woy. Tapi suarane. Suarane pancen apik-apik temenan kaya kodong. Iya. Ayo. Bawa kari sing lanang ya men-men jane sinden. Wongnya penyanyi ya. Campur sari sing cilik undang ding. Iya. Penyanyi yang halo darling. Oke, okay, come on please. Together. Halo. Bah. Mereka ngundang aku darling sih anu bahasa apa aku sih bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Bahasa Inggris artinya darling nopo jane, Mbak? Darling kuwi bahasa Indonesiane pacar. Ku pacar. Dan nek anu cinta nopo, Mbak? Cinta kuwi loving. Oh, loving. Kuwi bahasa Inggris ya, Mbak? Artinya cinta loving. Dan nek musibah cinta sih nopo, Mbak? Bunting. Dene bunting. Lah iya bunting. Bunting sing kaya niki napa? Prime. Sing kados niki. Mengandung. Oh, mengandung ngoten niku. Ya tapi ndak jadi apa, perempuan mengandung itu sudah umum. Okay. Ada suatu pepatah kata mengatakan dalam bahasa Indonesianya, bukan salahnya ibu mengandung, tapi yang salah bapak menaruhkan burung. Dene sembarangan ngatos niku no, Mbak. Lah iya wong manuk biasane njero kruwan tokna. Lha manuke maburung ana-ana. Makane manuke bali-bali Bali. Iki lagune campur sari ya, Kang. Iya. Iya. Wah, kowe teko rungokno pinter bahasa Inggris. Bahasa Holland kowe pinter. Wah. Holland karo Inggris beda, Tong. Holland kepiye? Angger bahasa Holland kowe ngarani turu slaven. Iya. Ngarani mangan iten anger mangan ora kolu-kolu lah kelolodan. Bahasa Holland langger basa Jepang ding. Wah Jepang aku ngalami tong. Sengsara rekasa bulat pangan rekasa nyong menang karena kon baris karo lagu anggo bahasa Jepang karo tapi baris tong. Oh tukai no di bosura kete kimi citakaku kang kaya keba teng dino saiki hosuro suto ki pao pao deru o yasima o o kaino meyoto gumonyi kore ano siap
Miki-miki ne kepiye? Dene miki-miki ne kepriye, Mbak? Bali maning kaya maune. Rungonku mien. Kados niku. Ah, sing jaman wis merdeka ya, Tong. Bareng kowe tekno karo penyanyi sing cilik ketone kok ceria temen. Jelas dong, kaya kena balak kok ya. Allah ya. Oke, Mbak. Rika pinter bahasa Indonesia apa ora, Mbak? Hah? Pinter bahasa Indonesia apa mboten? Long, bahasa Inggris bisa apa mending bahasa Indonesia kecil. Ding. Hari aku bewingi takon pak, bapaknya pinter bahasa Indonesia mboten pak aku singit. Apa ya? Takon hari aku. Lah takon wong aku mertuane. Dia mantun. Apa ta dos niku? Angger takon maringe nyong. Wong ngono ki ngetutno bae nang apa sih ngetutno kae bae. Mertua ditutno dari pengawas ya. Jadi hansip ya. Orang saya diawasi kae. Apa wis kena wis ngrungokno. Anu pun awas to le, Mbak. Ding ding. Iki lagune pokoke melu. Yo. Kuat lagi suarane kowe. Dibantu Mbak Yani bantu pokoke melu. Kowe karo jagong yang bantu ora apa-apa. Pokoke melu. Iki seneng kowe parino karo Mbak Yani kon bantu. Ki larase dhuwur. Mbok ora kuat awit suarane jerit. Pokoke melu glinding kowe. Ya tapi san melu glinding. Ya tapi sandang pangan golek dewek ya. Aja njaluk nyong-nyong dewek bagi rekasa. Aku ki aja dianggap kepenak nyong ki dari kere ngeri. Kayak pada sugi dalange sugi nyong kere tapi wis tak pilih duwe cita-cita. Nyong ora usah sugi, sing penting cukup dadi kere ora apa-apa. Soale nek tek sawang-sawang ki jane kere kan dan sehat. Temenan. Kuwi cuman kepri pun. Anu kere op nama ora mbok. Nggih wae mboten ndek duit mbok. Nah, kuwi cuman kere kerokan. Ya ora sing paling-paling kekerokan mari rumah sakit ya wong sugi. Kere kuwi penyakitnya paling-paling gudik. Makanya penyakit gudik kan ngelamar pegawai ngelis unih. Apa iya? Ya iya, kon jaga malam sih. Batirnya pada turun, dewek tukur kukur kukur. Ora turu-turu nggih, Mbak. Ala ora nyaman pokok. Iku kok. Tunggu lah kukur-kukur mawon. Yani menyat Yan. Lah wong kula pun menyat kon menyat ba. Ora apa-apa Yan. Barengi karo anakku wis ora apa-apa. Menyat kok dadi. Ki pancen budege nemen Yan iki. Mau betok perintah dong, Yan Yan ngana aja ora piring gak ada pecel. Malah njaluk semore jadi ada njaluk maning yang wis kesel. Mboten Mas Petro niku jan seneng banget niki anu glinding di jajarakan kados. Penganten yang di sawang ada nopo niki Mas. Di Candra Jajal. Jajar atas nopo sampe Pak. Kaya cipta rasa karo lutunge. Jare kaya. Tapi ora apa-apa, sing wadon ayu isih enom. Kae Pak Glinding ya sing enom untune urung genep. Oh, kaya gini bebas penyakit. Oh iya. Nyong seneng ora daun tuh, ora kenang lara penyakit. Penyakit apa? Tuh orang germangan kan kepenak, batinnya pada di mama nyong langsung tekelek. Oh iya kek dewek ya? Lah orang kakan kesuwen, orang kakan kan pegawean. Iya. Mbak Yani ngomong anak wedon mbak? Nge. Ngomong mbak Muci. Nge niki, caranya gini gandeng jadok nakaro glinding. Iya. Dan main pisan. Kau isi ngomong lagune pokoke melu, dados. Ayo Ci, goyang. Melu, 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 melu.
telur, truk, apa mak, balung jagung, janggel mak, mulane dipunggel, diturutono wong seneng ora ana tutuke, gampang liya dina disambung meneh. Saiki soan ning kraton Ngamarta, ndoro ndaramu ing Ngamarta lagi sungkawa ing penggalih. Ayo padha dimongi, padha di suwunake pangestu rahayu mringkang kuwasa marang jagat. Aja ketungkul kepancal gumliwanging surya. Ning Kartika mawa tejo anglalais gumebyar madangi jagat punika tejanipun Nalendra Ngamarta. Nalendra tega donya laling pati jejuluk Prabu Puntadewa ya Sang Prabu Sanjata Satru guna tali krama dharma raja dharma wangsa dharma kesuma lan dharma dewa. Nalendra paniti sing sangiwang dharma dewaning adil pinarak lenggah rinenggana Tandurawati Sang Werkudara lan nepat panakawan catur ketingal regu pasewakan agung ora ana sak bawa samirana tan lumampah patra weksa ora kawistara obah. Thank you.
Mangus wong yung ambrangan kati karena ning kaswase Gondo wastrat mojo leng-leng lalu angulati Suryo wusmarang sang Yus tengoro wayanto iya iya samyaji koko prabu ngaturi sugeng rawuh koko prabu rawuhipun sori poduka ngaturaken sembah Mbah Konjo. Kawula tampi, Yayi Prabu. Kapundhing mustaka cinancang lumaya dados jimat. Mboten namung sekondhuripun puja-puja stutinipun raka para. Katur paduka Yayi Prabu. Kawula tampi katampya kapundi dados bawa leksana. Mugi-mugi wejaliteng kakangku. Werkudara aku adimu keng ora bisa nyembah gedhek no pangapuranmu jembar samodrane pun kakang agung palimarmane iyektine pun kakang ora bakal masang tolak sarik seno pujolan pangestuku tanpa nono iya undi bun-bunan genggem pon sonoko dadya mustika
mawuhna marang urip kemulyanku Kresna kakangku. Muga-muga kula ngabdi nggih ngaturaken sembah. Ndara sinuwun Kakang Semar ya tak tampa bali padha-padha. Kula tampi. Kula pun diwonten ing kunjung kula dados cahya nur cahya. Wonten Rembag menapa ketingale kok wigati sanget. Barep babarake wigatining pasewakan. Senoyo wis lungguh sing kepenak. Koko Prabu ingkang kados pundi? Pinten-pinten dinten raos sing tias mboten sekeca. Badhe wonten lelampahan menapa praja ngamarta Koko Prabu? Badhe wonten gara-gara menapa awit tandha pralambang ingkang kula tampi kok mboten bagus? Lah nampi pralambang menapa? Ngamarta kula impekaken keblabak banjir bandang. Lho, keblabak banjir bandang. Ten prayenno semuri rek eko balik kilar semeti ono tengah ngelatar milang ono lintang bimo seti Ndara Kresna Kakang Semar. Ndara sinuwun ing Amarta nyumpena menawi negari Amarta keblabak banjir bandang. Adoh kali perek kula mboten ngerti nanging niki badhe mbebayani niki. Badhe mbebayani. Arep ana lelakon apa Semar kakangku? Mboten ngertos ingkang baku kedah ingkang prayitna ngatos-atos titi lan ngati-ati. Adoh perek kula mboten ngerti nanging yekti badhe wonten rerebtu negari Ngamarta. Niku nggih klebu limrah. Klebu sandunganing urip wong lumampah nggih kala-kala kepaduk napa malih menungso. Dasare mboten wonten ingkang sempurna. Yo Semar kakangku yo. Yayi Prabu, Koko Prabu Kresna. Dinten menapa menami kula saged nyuwun keterangan. Lepat duka nyumpena. Ari Respati legi. Ari Respati legi. Ari Respati kok legi. Respati jenjemipun 8, legi jenjemipun 5. Walu dipun tambah 5 wonten 13. Alangan ulungan. Aduh, tiba alangan ya iki. Sekarang bawono sekarang.
gelungira sinau rawit liyep liyep netro risang danan joyo Seno jali deng sing ati-ati ora-ora ning Amarta arep tentrem ora yekti bakal ana sambe kala ingkang ageng ning yen si adi pegat ing kaprayitnen ora kumprung bingung ing pengangen-angen nisaya ora bakal suwe senajan to iki panggoda yekti ning tembe mung minangka dadi panggodane para kadang pendowo. Heh. Anana bae anana. Langge mugi-mugi mboten wonten rubeda. Senajan to manggih lelampahan ning ampun antos wonten raja pati. Aja turu sore kaki. Dewa lang-lang jagat nyengking pokor kencanane isine donga tetulak yo iku bagian ipun wong melek sabar narimo lah telah partoko gelap beli selanat lagu ni jelek jelekan togok kowe ngenteni sejabaning rangka aku tek munggah koning pasewakan agung kok kos kumalang kalon awar mengko mengko bathara Tinoto Gati Wisroyo Indriyek Sosoro Maruto Pawono Bono Margono Ong Kece kece tali kece sadat setan wali kobra Raden menopo leres meriki projo Ngamarto panjenengan nalendro Ngamarto ingkang jejuluk Prabu Puntadewa denowo bener apa ingkang dadi pangandikamu buta ingsun nalendro Ngamarto Puntadewa jur kowe sapa dalah kulo denowo saking dasar segoro jeneng kulo kuntur geni lantikyo pedut segoro ono wahyu nipo wangi
Raden, ana apa buta inggih-inggih. Kepareng kula njuk sumandha atur. Tebih kula saking dasar sekara mriki mung daya-daya kula badhe nuruti krenteging angen-angen. Ingkang kapiye denawa inggih awit kula niku duwe sedulur. Kowe duwe sedulur gadeh sedulur dulur kula lanang. Dunung papanipun boten ngertos nanging jeneng kula isih kelingan. Awit kula kelawan kakang kula pisah wiwit dereng eling. Kowe pisah karo sedulurmu lanang wiwit durung eling mring Purwaduksina. Inggih, inggih. Jenengipun dulur kula niku Raden Gendreh Kencana. Seko kepengine ketemu kalian sederek. Oh, kula lakoni topo wonten dasaring Jolonidi. Dilakoni kowe topo ning dasaring segoro doyo-doyo kepengin pinanggih kelawan kadang muwerdo leres. Padang puluh dina leko topo pikantuk nugroho pepajaring jawata. Sanget kasembadan kulo ketemu kalian kadang kulo Gendreh Kencana ning saratipun kulo kedah nyepeng jamus kalimo sodo. Oh, katon ler kencange ngaris resang amaweh gandrung sabarang kadulu gunung moyak mayik murbe ngerti asbalewur lomah resang gandrung dua risumitro tanoyo paran isining wana kabeh nang saya maring sun. Oh, mila kula sowan mriki badhe nyuwun ngampil jamus kalimo sodo kangge syarat kula ketemu kelawan sedulur kula jaler. Menawi mboten pikantuk dipun selangken disewa sewanipun pinten. Giyo kula manut-manut mawon. Nanging menawi mboten pikantuk kaampil mboten pikantuk kasewa gedene mboten ngulungaken amarta badhe kula rugi batang sayuta. Pal Gunawa sekaring toya alone kolong-kolongan ong ngebyur jroning wareh limbak-limbak nokopan ana Punta Dewa Rawangsulan ana wong gedhe dhuwur menyat gone lungguh sapa Werku Dara Kalima Sada duweke Pandhawa dudu duweke Punta Dewa nanging lanyap cangkemmu sumbar arep gawe karang abang metu. Yeah.
senajan to ana tembung aneh. Buta jenenge Guntur Geni saka dasar segara golet Kalimasada kanggo syarat ketemu karo sedulure lanang. Kakang Semar, nuwun kula Den. Iki padha-padha duta dudu buta baen-baen. Padha-padha denawa iki dudu denawa lumrah. Atiku kok ora kepenak. Tututi kakang. Yo. Dipun tututi mawon, ditututi wae. Iki padha-padha buta dudu sebaening buta. Jero niki ana apane? Satriya ngakune Werkudara nendang aku kontal sejabaning rangka. Ah, tetep teko tiba. Ora ketemu karo sedulurku yen urung duwe jamus Kalimasada telatenane. Tak rembug aris gelem ora gelem paten-paten. Ora pati-pati bali ning negaraku yen ora boyong Kalimasada.